akan pokoknya matahari ler sakit wilat tengkoto walaah. Eh, waktu beri golek ono kakangmu ing Brajet bakal tak utus supaya buka pamanmu Kumbakarna kang turu ana ing gunung Kakarna. Ngerti kahanane negara Kalangka lah kok kene mlintak golek pamanmu. Mudi yo kakak antuk pantungane si kakang Rajo Piswan kakang bakti ku katuro kakang yo sak tompo bangno akan ana dawuh apa dene kowe kongkonan anakmu supaya buka anggon kutapa Ndrakana gunung kok bangno kupingmu apa butek matamu apa picek yen to negara Kalangka lagi ketekan nungso bakal bedah negara Kalangka karmu kepiye kowe dilahirke ana bumi negara Kalangka gedheke ana bumi negara Kalangka gene kok kowe ora duwe pangbudi daya supaya gawe tentrem negara Kalangka malah micek ana gunung kok karno. Oh lah talatakan ojo kok senggoh anggonku turun gunung kok karno kibung turun saklu melayu wong turun lagi anggonku turun gunung kok karno kimergo aku wis ora kuat nawang marang polakmu marang tingkatmu
sing degep beri kakak kakang Arwi negara ngalakon tahanan kaya mengkini mergo saka polahmu dhewe polahku sing di kowe nyolong Dewi Sinta toko tangan yang Prabu Rama Wijaya mergo kowe nuruti hawa nafsumu nuruti katos manmu sing utuh kakang pah asah mecah kebukan sing baku dina iki ewang ana kakangmu ngentemake karena negara ngalpo sing ketekan dijengi dening para wanara bubar maut kahanan negara ngalpo ola tala aku ora bakal melu cawe-cawe marang negara iki kakang asemi mergo saka pokalmu dhewe nek kowe ora melu cawe-cawe apa pengin turasku bakal tak pateni armu sawangke kuto sakembar kae ola tala kakang lah kok koyo mengkono patrakmu ya kowe ngakon aku dadi senopati ing kowe ngancam karo aku bakal mateni anakku sakembaran paramu licik kakang yen kowe ora tak liciki ora bakal bisa kasembatan sedhi aku ah kita tenangan yo kakang dan pancen ngono kakak tak estok di dawuhmu dadi kowe gelem dadi senopati depani negara kalon kok ngadepi Wadya Bala Wanara yo kakak tak estok aku malah tak sing bagus nek yo ngono kuwi sing tak karepake di. Dadi kowe sagot dadi senopati. Wisih aja seneng atimu kakang. Anggonku dadi senopati ora mergo nuruti karepmu, nuruti hawa nafsumu. Banjur aku dadi senopati mergo aku pengen depanin bumi putar darahku sing dijeki kalon para wanara. Wis wah raidep bagus kowe sagoh. Yo aku sagoh. Bagus. Yen kowe bakal sagoh depan negara Kalengko budal dene iki. Yo kakang aku ora bakal kesuwen. Ana ngarepmu sak jejemrih mripatku kakang. Sang mawe gandrung saparang kadulu kirmoyat mayipu Indrajit wonten dawuh Kanjeng Rama Dumadi waktu dreki perintah kabeh Wadya Bala negara Kalengko ngetutake lakune pamanmu Kumbakarna dadi senopati ngedepi wanara apa negara wongko wati Pakon negara. Pancawati. Pancawati. Udhalo dene iki. Ngagem iringan menapa Kanjeng Rama Dumadi? Wis sak isamu. Nganggo herdes. Herdes, jane, jabite, jabite.
sendika ngestok akan dawuh tawata timbal paduka parem makdal pasaran sing trekno ngati-ati. Pengen jajan dulu, kalau mau foto wayangan Orjen. Sebulan mahalnya. Oh ya beda rasanya tuh. Oh ya beda, panen ya beda wah. Dan apa weh? Yang Orjen bilang, yang mendang bapak nih, kisah Yogun tadi. Ini kita anggapannya cukup 1 juta kok itu seket jalan. 500 juta jalan. Sing mendang nambi gender, sing ngoden anak, wes lu jalan kau rasa gue gender, kepiye salah, ngajo, gue tuh boleh ini, om pen berkarya, ini lo kau ya, kaku, ini mau pengen jajal kau mau foto, gawe apa ngerasa wayangan Orjenan, sing kulino di sake karo adimu, yoyok tak yoyok pun tak sih, tiap malam wayangan lo, tiap dalam gaya karya kowe ora dhewe. Lah aku gaya karya kan suruhku dhewe ora genah kok karya. Ya mergo kanen lockdown, oh ya lockdown. Iki lakone Kumbakarna gugur. Lah jare lakone ora Ramayana, lah nek sing cemepak wayang Ramayana ya wis kuwi. Kuwi Ramayana aku. Wayang kok padu. Ayo, nenek tanggapannya gelem terus gelem. Minimal 1 juta lah, gocewan gon 250. Ya gon ini, gon jauh jauh air rasa nih tinggi. Nih kalau option, gue sih nganu gen gelar, gue sih option 250, sih nendang 250. Awal dewe uman 250 pi jalan lah. Iya jalan deh ya. Jalan. Ah jalan. Tambahi 250 saya itu seprapat sing jene keci. Ya. Wah,
aku iya kok mater ya mater. Nah, karo kisah nanu bro, kadang ini gue bakal enak juga ya. Lah bro, ini wajahnya nantan, nantan, gue sange ay, lo beri wayangan deh, murah. Apa sih, ini jajan sawerannya kayak laku. Nampak saweran, nampak, tanpa nampak. Sengor jenis lawai, ayo, wis, jalan-jalan pokoknya gelar kan. Gue sebain wayangan, 1 juta seprapat nganggu jiden, ini orang nganggu jiden 1 juta. Elah-elah, ini nganggu apa sewanya ngon bareng, ya nyewa. Listrik ini ya pajak sepunya kanan kaya ngene ini cocok udah ngeres ya iya ini aja ini jajan udah pangkan udah angel bayangan bayangan nganggu urgen perasaan ini bini ya walaupun mau usah gelang ini wis cukup bisa gue ngerasa kayak nyatanya gila anakmu gila ya bisa lah. Enggak kagak nak pengin. Masuk. Nek gampang gawe wayangan ning kene cukup 250, pokoke siap 750 iki wis go alat, go yoga. Wis jalan. Kok tenanan. Lah yo iki mandur kok marane wayang tenanan. Ah, ya jan. Kae lagu dah. Kae no ya ja kae lagu anu lagu pepeling pepeling isane men kuwe jalan wis jalan kuwi kose kan padhe loro manu kok ora ngabani ya sik ngentang jaipong lagi toto sing ngentang jaipong yo wis ben wis ngrakep kuwi apa-apa kok gender ngendang lho piye lak ta nah, yo kini gue hiburan baik, gue hiburan daripada orang kegiatan, kita mau sedekar karena ngerima seno kalau adalah kena aturan PSBB gue, jadi rasio budal terus nih gue ngejar ya, yo wes, anu ngejar ngopo, mumpung nih ini aja sudahkan wajang mau nanti jajak, tak siapa yang cuma dia wajangan, ya wajangan, lakonnya usah tanda, tak tekel. Nggak aku gak tau lah kalau ini lho, ini sepecah aisanya ini lari ya, tak kaya jauh untuk tampak kok bingung jalan beling ya weh siap udah lah? Siap weh siap ngendang jaipongnya weh siap gue nih elak cepetan jalan lo ya yuk, 1, 2, 3, datas, yuk, pepeling! Lah, elak! Berhati kakai agomo limang wanci kutuk tata di joko kanti istri kumat langsing kumak nina suwe sampurno yen berjamaah supo duhur lan asar sholat tadi lan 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 lan
jangkepe prayogane ditambah sholat sunai jo sembrono iku perintah agama ngelingono neng dunya mung setilo sabar lan tawakal sing kuasa Mbok menawa Mas Kangkoko pengin ya. Pengin aku delok sampe ora ora bingung. Mas ku penginan, mak pengin gawe ngene iki. Lah nek pengin jarene kok nangkang anu panjang mayang rene. Ela tangga terus merantasi kabeh. Pokoke ning kene wis wayangan ngene iki cukup. Ayo Mas Kang. Siap bapak ya. Aku lakone lali iki. Oh, iki enak request ya Mas. Apa? Oh, neng Kuntadi channel nggih. Apa? Kalian saya menghimbau kepada semua penggemar ini ada dua streaming. Di channel Pindah Mawon neng Kuntadi channel. Ambiar. Tak pilihane ndok. Oke. Wayangan ambiar iki. Kok main 10? Nah, niki pemilik Digi Channel nembe ngecek napa niku streaming-e piyambak. Amargi kesangipun gumantung streaming niku nggih. Lah dalang niku namung nggih sampingan. Oh iya luar biasa. Ana pamundhut apa ki mau terus nang nggih pun tadi channel lan terus ngersake bawa sesideman. Enak ora gawe sesideman, Dok? Oh lah yo. So so enak ning ngono digoleki enak apa wis? Tuh. Oper sik. Pamer bojo kuwi nggo tenane. Ya. Apa sing di mari salat? Sik tak goleki. Wis. Tak goleki lah. Enak apa kuwi? Ya. Serampat malah. Emang ana serampat kok ya, Nok? Ya. Anu eh bawane sesideman terus serampat. Nah, ini ya Nok. Yo, sapa sing bawa? Ya aku no piye to. Weh. Sing bawa Ki Cahya pun tadi. Heeh. Weh. Jane sing sugih cengkok malah dalange iki jane sing bawa. Weh lah, aku tak ngrimeng lho. Ya tak ngrimeng lah tak bawa aku. Eh, wis kok ngrimeng? Wis. Lho wis tak sih. Wiwitane andalasan poke priya bagus kang ora budaya sowan menyang kutha gede Pandora terus kayung-yung Lendang kuning kancaking bukit Cengkok ini aneh, wanel ini. Nah, dalam profesional nyengkok ini gak bisa. Acur. Ya, gak bisa cengkok ini. Pedat, pedat. Pedat, pedat. Suara kurang pramana neng wasis anggung rung marang kandoro yasu lesyok
pecel ngintangake alis prosas nasa sida prosas nasa sida mane bablasnya selampat, selampat kaya yang ngajar lah itu bahannya mingkui ming sepok sampah terus kepeling karo karo apa lah lah? Sampah ya lah? Sampah nah karo sampah ya bahannya kui lantung tak dong, ya selampatnya jatuh ke si tak tuntik jaluk lagu lihat ini jalan gak lu penantanya tiga ya? Gonku 34 telung lo papat dulu gonku sepi maka sedap gane jaluk kabek telung lo gitu ini untuk kelakon yun untuk kelakon gitu baru ini lakonnya urutannya serpek kalau sampah penyiapnya buri serpek kalau sampah lar manut serpek serpek sih ya le oke serpek udah jalan dulu, pokoknya wayangan di entah ke lakon tau ini berarti, berarti lakonnya berarti pacenya Kumbo Karno, oh iya dong senyang purna ke apa? Anu pacenya Indrajit oh pacenya Indrajit, Indrajit kok bar Kumbo Karno gak apa nih? Enak apa? Kumbo Karno sih, kok pacenya berarti itu Indrajit lagi nek dolan kok tutuke bablas ke Kumbo Karno. Yo cepet ya Le. Yo nutuk kelakon lu kae. Dampyak waduh saka ngaran kok jebule Kumbo Karno sing dadi senopati yo diaturke Raden Gunawan kok. Yo dadake yo. Thank you.
nangar kekonang pan surung sopetan padang katolan padaring ponaning kekonopi wonten timbalan dawuh paduka Raden Anoman merpati dumateng kula abdi Raden dinten mangke ketingalipun negari Ngalengka ngedoni salah setunggaling senopati tanah sanes namung ingkang raka paduka piyambak Raden Kumbakarna. Jaya Godo, ayo wong Ngalengka diraja, wis sapa? Aku Trisirah. Ayo. Wektu dhelek yen ora ngarep saka negara Ngalengka krakon dadi bandar maju ke para ngarsa. Ketokno kadidhan ora bakal mundut sang iki margane pati.
Senopati kadang kula sepuh kakang Kumbo Karno. Sedaya wadya wanara mboten badhe saged ngawonaken pidhanipun kakang Kumbo Karno. Banjur kami monggo padha wasta kula atrakan wonten ngarsa paduka. Sinten Prabu? Rama Wijaya yen panjenengan semingkur bakal tak sampurnake Kumbo Karno. Jingga paman Gunawan anak unggil ini jajet lah ngopo akan bilang pati ini paman Kumbo Karno. Ayo kowe saiki dadi wong Pancawati. Wah haidek kowe paman kopo duduk jajet ojo kowe mungkul jajet ojo melu cawe-cawe marang opo kan dadi kumintek Kakang Prabu, dosamu kok wah, arepe wae kae bapakku, kae ayahku. Ayah Sukri. Rajit. Kowe mangertos jatine kowe iki anakku, Rajit. Kok bisa kowe ngandhake aku anakku? Kowe tak ditani esuk kapan wae. Sampeyan. Iki jawabane cita. Ditani do, Bang. Mengkono, iya. Paman tak ditarik saiki engko ora nyandak wektune megane ora tanggapan. Engko liya dina tak bedhake yen to kowe iki anakku dudu anake kakang ten Dasaka. Waduh Kanjeng Rama wis ngono wae ya.
Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama, maafin Kanjeng Rama. Ceritane pun kados pundi? Engko liyo dina tak ceritane. Nek ora buka YouTube. YouTube ngene, pun tak channel kek. Nek bengi lakon ya kuwi kumbukan gugur, lha kuwi ana. Ceritane sebab apa? Mbok nek nganggo sanggit liyane iki sekitar nganggo sanggit kuwi. Nek sanggit ya? Ya kuwi padha. Nah, sanggite kuwi padha. Nek ora buka nggonku ngene iki mantep sedasono. Kuwi padha sanggite. Apa ngene to, Dok? Mbok atur. Boten kadah kuota. Nggih. Menapa boten apal? Lho, apale ta apa wong nyritake kowe kok ora apal lur banget. Nek ketuwene tak critake omong ae kedawan. Ngono. Nggih, menawa dalem katon kuwi ndelok padukan Jeng Rama. Kowe asale saka Mega bakal tak sampurnake dadi Mega, nggih. Kancane wis mutar kabeh. Manik menyura lolar, dadi lah. Dino iki, ayo ijen dojen Prabu Rama. Aja bak entek sing mati aku opo. Ketemu karo Prabu Rama. Ayo, ana kuntek, adi kuntek, ana adi siji wae. Merong kampuh jinggo melu karo dapuramu. Prabuku. Dosa muka. Dina iki tak elekake pisan maneh balamu tek meneng kula saraning Aris. Bakal tak apura kabeh kaluputan. Wah, rasudi. Waktu ini aku bakal depan negaraku sintora bakal tak balik aku hari yang mati aku apa kowe maju ke polok ngasem aku ketemu
Suwuk Talu. Sang Prabu. Mulai iki. Murkaning Prabu dosa muka. Inggih nyesaken dawa wektu teniki tak kira wis cukup semene. Lakon dosa muka gugur Kumbakarna gugur Indrajit gugur. Inggih, iku nek kurang karep ben nanggap dhewe. Iki amung percobaan. Oh iki wis tak dawuh. 8-an wis tak dawuh ana ngasan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga corona enggal sirna saka muka bumi iki. Iki talu. Sampak tersuk talu. Oh iya. Ayo padha ndonga slamet sak kabeh. Saka ngasan slamet sak kabeh. Muga-muga sehat walafiat sak kabeh. Engko ditutuke kapan-kapan. Nggih, kita kedawu pos-pos. Kapan-kapan ayo padha donga muga-muga slamet sak kabeh. Neneng sing nanggap 1 juta ya jalan nih. Ya ya wis siap. Nggone wis siap nabui. Iki kari mari sindene 200 sakat kelompok. Sindene iki to jane njur. Wes siap tanggapan nih. Siap tanggapan Bu Kesi. Iya lo harus. Oh, sindene jatah 200 sakat lho. Tenang akeh kuwi. Saya itu sini orang antus sekat, jalannya orang antus sekat. Kamu streaming orang antus sekat, kalau kayak itu, urung payu es muda-muda terus sih.